dongakne lare batin. Wis tak dongakno. Aku iku susah iki. Susah perkara apa? Aku selawase urip ra tau alal bihalal. Ujung gak tahu. Blas ah. Wong Islam apa kowe? Islam ah. Halal ora bihalal ora iso. Aku ngene mugi syukurane halal bihalal tak warai. Tekan omah engko njaluk ngapura karo wong tuamu sing ngukir jiwa ragamu. Ngono. Ah. Ngene. Ya aku kok kene kok madhep rene ah. Kowe udah omong ah. Awo kene. Kondi? Kok kene ah? Lawang iki ya? Iku lawang omah. Iku apa nek kamar. Aku kok kene ya? Ngene iki lho. Ngetoprak irit ya kowe kuwi. Anak putu mbok jak kabeh. Anak putu dijak kabeh. Kakek amono. Isik delok lho nang dhuwur kotak. Kandhane kok. Ah iya. Halo, Mbah. Piye kabar? Dagelan bento iki. Napa? Nek wong Islam ala bihalal nggone wong tuwa, uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tak idoni sisa. Lho are sing uluk salmi kowe diwarai ngomong gak ngono mecicil matane. Pancen kok pabrike ya ngene kok. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat yang berbahagia sebagai umat Islam kok kowe malah khotbah yo piye? Aku iki mertamu. Lho mertamu to? Rumah saku wong ngemis ki mau kok. Kakek amono. Aku mertamu. Iya. Aku matambah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho nak kancil. Nggih, Mbah. Dhewe. Ya, Mbah. Nek kono mlebu-mlebu. Mbok jajane bae apa nang meja diincipi kumpul karo kanca-kancane mbok menawa. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Lho nak kancil. Nggih, Mbah. Kowe dhewe le? Ya, Mbah. Mlebu-mlebu. Wis mbok kono diincipi jajane bae. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam mlebu-mlebu. Hai. Loro to. Lawang pira? Lho kowe ora mudeng kandhane goblok. Sing dene hari lebaran. Lawang jendela dibuka, sengkalane ben ilang, jero omah ben padang. Nek di padang dibuka, ati lan pikiran dibuka nggo nampa pangapurane anak putu. Karo tangga separo kabeh. Mlebu ya angger meja mesti ana jajane. Jajan entuk dipangan karo ora kudu mudeng. Lho ora percaya kowe. Nek ana tuntuman godhong gedang. Cilik, ana duduhe kecut-kecut seger kuwi entuk dipangan. Apa? Tape. Tapi nek lambemu aku gak iso. Tape. Kuwi entuk dipangan. Putih pesagi didudul empuk nang dhuwur piring ditumpuk tuh. Kuwi entuk dipangan. Apa? Gemblong. Gemblong. Kuwi entuk dipangan. Putih cilik-cilik nang jero toples. Aja dipangan. Apa, Mbah? Kapur barus. Ana kapur baru disugatno. Nggo ngilangi semut. Lungguh ning ngarepe wong tuwa. Kene ngisor ah. Terus samalan. Apa? Samalan. Salaman. Ngene iki lho. Salaman. Ah, samalan. Lho. Salaman. Salaman. Iya kowe. Mati kowe. Bongko. Mati kowe. Tangan dang bolong. Wong bento. Wong salaman cekel jempolane tok lho. Lungguh ning ngarepe wong tuwa kandha. Mbah lampah kula mriki ngaturaken segala kalepatan lan boten kasengaja mugi kalebur ing dinten riyadi, Mbah. Ya nggih tak tampa. Pangapurane Mbah tampanono ya. Cek ten delok. Kang Marjuki. Apa? Tolong pinjem arit. Nggo apa? Bacok dase iki lho. Kowe iki tak warai kok malah mbok ngapura Mas. Tuwek goblok. Ngaturaken sedaya kalepatan kula, Mbah. Tiba padha-padha wong aku jeneng wong tuwa mono akeh rambute. La ilaha lupute. Yo tiba padha-padha. Lho, kowe ngomong ngono. Akeh pulute. Akeh lupute kocok bene wong tuwa njaluk ngapura karo sing nom ya, Le. Nggih, Mbah. Gandeng bojo kula mboten nderek nggih. Kula jalukno pangapura. Lho, bojomu ora teko? Ora apa-apa. Wong wedok iki karo nang omah gaweane akeh, ora iso mara ora apa-apa. Engko pangapuraku ana bojomu ya. Nggih, Mbah. Heeh. Anak kula nggih mboten nderek, Mbah. Anakmu gak mangkat? Nggih. Engko bayanmu bareng pamitno ya. Bayan Mudin kami tuwa pamitno. Kowe ra iso. Ala biar rombongan kok wong piknik. Kowe ra iso dadi wong tuwa. Oh. Iso kowe dadi wong tuwa. Wong tuwa iku ra diuntunge lho. Apa?
Eling. Ya go salamun omahe ngembal sing mati tabrak tek ya kaya kowe. Ayo. Aku sing tuwa iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakekane kualik, Nuk. Wong nek kene iki madhep rono. Ora ketok wonge cilik kok. Wis selesai tak jeglok dasem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki wong tuwek stroke iki. Waalaikumsalam. Ah. Mlebu omah. Kok malah kaya kethek iki. Kowe iki ujung-ujung ana mlebu me wong tuwa nek. Kowe iki ya aneh. Wong kayu peh ratuku gawe angkul-angkul gedene ra umum. Bilong, Mbah. Wis ora ah. Terus lungguh ning ngarepe wong tuwa. Dulu tak kongkon kok. Aku wong tuane dung tak kongkon kok. Balik. Hup. Waalaikumsalam. Ya, padha-padha le. Sing dadi wong tuwa iku aku. Lho ngawur salam burung kok wis muni waalaikumsalam. Kok buacok lambemu malah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ora ngono wong tuwa. Nak bolong. Wis buntet Mbah saiki. Wis buntet. Apa? Belong iso bolong lho. Kowe dosi lho. Lha kowe bayi kandhane wong tuwek tak idoni raiku malah Tak idoni raimu. wani kowe ngidoni raiku. Wani. Kowe ngomong ngono kok. Lah iya kandhane wong tuwek kaya. Enak bilong nggih. Nah, lungguh to ngapurancang to salaman. Mbah lampah kula mriki ngaturaken sega kalapatan kaseng adolan mboten mugi kalebur ing dinten Riyadin, Mbah. Ya nggih. Pangapurane Mbah. Taman ana ya. Gandeng bojone kula mboten iso teka nggih kan delok ya, Pak. Bojomu? Ya ora teko. Ya tak tampa. Kandhane bojomu ya. Putune Putuku. Ya ora teko. Ada ya? ponakane. Ponakane. Iki wong bento iki. Bar. Tuwek goblok diwarahi malah. Kowe goblok. Wong bocah cilik anggere njaluk pangapura wong tuwa mitine ya ger ya. Sing umum ya le tiba padha-padha nek kowe ora peh kamlengane penak. Lho, bojomu ora teko. Ora apa-apa, ya ora apa-apa tak ngapura. Lho, putuku ora teko. Moder ora iso. Aja ngomong karo wong budek ya bingung. Ora apa? Aku ngomong karo wong budek. Sapa budek? Kowe? Ora iso wong lanang kok budek kuwi ya. Apa? Budek iki wong wedok. Nek ngono. Oh, wong wedok kan budek. Nak lanang. Lanang padek. Lah nek tuwa iku Nyidek. wong budek kare. Ora iso. Tak takoni krungu. Lah kene, Jenengmu sapa? bilang. Omahmu ndi? Ndi lah. Lho, wong ndi lah. Omahmu ndi? Ora tak duduhno mbok parani. Iya ya. Ya, kowe ngemes. Omahmu ndi? Omahku Josari. Kowe di bojo? Alhamdulillah loro sih tidak pateni. Kowe di bojo? Siji, Kowe di anak? loro. Anakmu piro? Loro budek iki. Lah aku ora takok. Lha kuwi mau di anak kamu loro kok ditakoki terus. Banyak cepet? Ngomong ora jelas kok. Kowe kebosok iki. Takok sing jelas ta. Jenengmu sapa? Bilang Omahmu ndi? Josari. Kowe di bojo? Wis. Kowe di anak? Loro. Kowe jenenge? Mana to jawab to piye? Kowe ya padha ae kowe. Ora iso. Ligel. Kancil jenengmu sapa? Lho, iku mau ah. Gobloke lho, iku mau lho. Loro. Tutuk aja di. Walah, tatat karo tutuk lho. Nek kowe nek aku tutuk ale. Takok jenengku. Heeh, jenengmu sapa? Kancil, Omahmu ndi? Pati, Ndi anak wis, pira? lu. Oh ya. Sing lanang, sing wedok, siji wedok mbarep. Heeh. Amene. Ah, sing nomor loro lanang ah. Sing nomor 3 wedok nek. Sing takok anakmu nomor 3 barang sapa? Lah iku mau. Sing tekok sapa? Alah mbok penakmu dhewe. Omong mbok pek menang